Senajan mugi tansah kajiwa kasalira tumrap panjenengan sami. Ingkang kula hormati juru pamici Lomba FTBI Kecamatan Sambi, Bapak Ibu Dwijo ingkang kinurmatan, para kanca ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita sesarengan ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa Taala ingkang sampun maringi rahmat saha hidayah sahingga ing kaladhangan enjang menika kita saged makempal wonten ing papan menika kanthi kawontenan sehat walafiat. Wonten ing wekdal sakmangke kula Vina saking SD Negeri Setunggal Demangan badhe ngaturaken sesorah babagan ngulinakake urip sehat ing padinan. Bapak, Ibu, saha sederek sedaya, sehat menika wigati sanget. Menawi awak kita sehat, kita saged nindakaken maneka warna kagiatan kanthi lancar. Kita saged sinau, dolanan, makarya, saha nggayuh cita-cita kanthi langkung semangat. Sehat boten namung bebas saking lelara, nanging ugi ngemot babagan karesikan, pola mangan, lan aktivitas fisik. Kados ingkang sampun kita mangertosi, kathah penyakit saged nyerang amargi pola hidup ingkang kirang sehat. Supados kita saged dadosaken pagesangan menika, wonten pinten-pinten perkawis ingkang saged kita tindakaken. Kanthi rumiyin, kita kedah tansah jagi karesikan lingkungan, kados griya, sekolah, lan masyarakat. Karesikan menika dados dasar saking pagesangan. Salajengipun, kita kedah ngatur pola nedha ingkang sae, nedha ingkang bergizi, nedha sayuran, sarta ngirangi daharan ingkang lemakipun kathah. Ampun kesupen ngunjuk ingkang cekap, paling boten 8 gelas saben dinten. Kajawi menika, olahraga rutin, senam, utawi mlampah-lampah saged jagi kesehatan badan kita. Satunggal jam saben dinten kangge olahraga menika sampun cekap. Mekaten sesorah saking kula. Mugi-mugi menika saged dadosaken kita sedaya langkung nggatosaken pagesangan. Kanthi nglinakake cara kasebat, kita saged ngasilaken generasi ingkang tansah sehat, kuat lan cerdas. Cekap semanten atur kula, nyuwun pangapunten mbok bilih wonten kekirangan. Kupat kecemplung santen, sedaya lepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.